Ayo konco podo dolanan rame-rame bebarengan. Ayo konco podo dolanan kai-kai bulane yang di sawah kaya ngeliatnya. Ayo konco ojo turu sore-sore. Wis lawas ketemu maning jamuan paling mana. Wis lawas kulo kidana manuk wali wis marandi dilewi
konco elik maling maning nah kados niku yo mas yo mas irang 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 japarane wong irang mah wong irang sopane balong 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 kada gini sing ditolong ditolong lang kaelingin yo mas yo mas romo romo jaluk madang keroyang romo romo jaluk pojok jadi orang yo mas yo mas iling wong iling bali yo bali Senur gunung sakiling punak pino kapanane ketemu podo deweka pringawal dilantipi ngajan urung wis nyicipi tulirawa makoyanti yo mas kang mas kadiarin kadiarin wong bagus puni grione dituku ora oli dijaluk dewek ke kafe bakul kayu sepelewe depengaruh yo mas kang mas gede ngaren wong bagus puni